Lalu diteng gitu rokok. Gak duwe, Pak. Bisa ngomong gak duwe gitu. Nah, biasanya sampean di dhewe apa? Entah itu. Aku yo entek, Pak. Bar tak nggo bayar paketan tas iki lho. Oh. Jebule kowe tak jatah duit muni kurang terus sih bogo check out ngono kuwi ta? Kace kok apa ya, Pak? Aku lho tuku tas yo lagi iki. Lagi iki. Yo. Ngomongi sapa lagi iki? Mata. Mata gue, Pak. Iki apa iki? Kuwi kabeh iki tas kawak, Pak. Awak tapi kan jape to, Bu. Cek kena dinggo. Apik lah nak kawak kan ketinggalan model ambek kaca-kacane to, Pak. Nurutin modal ya ora ono baruse. Lagi mang delalah enek tas model anyar, to rapi. Aku yo jadi kepengin apa? Biasa, naluri wanita. Naluri apa? Naluri marai boros. Boros. Sampean darahnya aku boros. Si boros sih sampean yo, Pak. Lah apa deh aku? Pokoknya sampean lho sebungkus regane piro? 30.000. 30.000, nak ping 7 ki piro? 210, Bu. Kuwi lagi seminggu. Lah nak sesasi kuwi 30 dina, 210 ping 30 ki piro, Pak? Hah? Piro, Pak? 6.300.000, Bu. Lah iya, pokoknya sampean tok lho wis semono akeh. Kuwi lagi sesasi, Pak. Lah nak setahun ndak yo kena nggo tuku mobil. Iya ya, Bu. Aku kok lagi sadar, tak jebule rokokku kaya entek sakmene akeh. Lah iya, Dik. Sing boros aku apa sampean?